Monggo ingkang request gending utawi lagu Lara ati Kak Yusuf rasane bareng adoh karo kekasih nang ya rada napa adoh bersebuluk aja lara ati sing lara ati tebange wae tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepe yen to weruh sliramu jejer dheweke antem tresno ngomber nafsu ning asmara tresno sliramu ra bisa njaga
rasa rasa tresno sliramu repisan jaga sesuwun enggal peringan eling eling marang keluarga tanah sanyanding ayam tentrem pangajab rinalan wengi bola beli bojo nglarani ati wis milya aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola beli gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu rapisan jaga wis milya tresnaku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola beli gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu rapisan jaga sesuwun enggal peringan eling eling marang keluarga tanah sanyanding ayam tentrem pangajab rinalan wengi bola bali bojo nglarani ati Pak Jarno Kembang Probolinggo atur kunjuk panjenengan Menjong peteng arep udan upus klopo padha jajogitan jajolae kumodrama anggareni tumurune tresno aku mung tansah kelingan metase kang sejati watian kelangan kowe ayo enggak polok roko wae kembang arum Probolinggo winongi mung katon mata kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara ngapuk sambal bawang lalap kubis opo ra kelingan bukaan lawange tresno Dimas Ayu kembang Probolinggo Mas Kaselan monggo tindak tulung agung gedhi
Asik. Oke, sugeng rawuh dulur-dulur. Anggergengaken hajatipun Kang Mas Blok kadiren yener. Tulung Agung Kediri. Nalikane biyen ngeterke lungamu ora tega bisa suwe ra ketemu antarane Tulung Agung lan Kediri kamu nangis lomu aku sing usahapi mantep gonmu bakal niat lunga kangge tuku ping bebrayan bali wis neng ra kira jebule malah mentolo krungu kabar liramu gandeng wong liya antarane Tulung Agung lan Kediri gonmu pamit lunga bakal hati-hati antarane Tulung Agung lan Kediri lomu netes aku mau kabarmu sayapi bebasane aku kudu kaya ngene mbok yo eling janjimu dek biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapne wong rasane gawe gelo sak lawase Sate mati pangelan ketok desa gagah gunung bolo katon asih biasa awak kaya papan cari akeh wong padha ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji sapa bisa aranana iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih pinulat apa abang ijo warnane saka pung asale nora wurung yen sombong mung plenggang-plenggong suwun Mas Eko Titik ritek Pak Pur ya. Titik iki kan mari